Wah, enak warung kopi ya. Wis tak rene sih. Leren. Bu, kopi setunggal, Bu. Kasih Panjul kok ya wis ngopi ning kono. Tangga Yahmene kok. Wah, kaya duwe dhuwit iki. Sik. Yo, nang kene. Ya mesti to. Mosok ape ngubeng terus ya ngopi-ngopi kene lho. Aku mau lho. Golek awakmu kok tangga Yahmene kok wis ngopi. Dhuwit kondi iki, Mam? Lah ngopi piye? Aja ngenyek. Ya wis, kopi ya gak apa-apa. Ayam bakar. Ya ayam bakar masuk Iya, kuwi. anu ikan bakar apa piye? Iki kene komplit kabeh bare Bunda Nono iki. Komplit. Ikan bakar. Es degan enak kabeh. Terus piye awakmu? Gane Bunda Nono Mutiara kuwi ya. Iya no. Mantan Mutiara kuwi to. Heeh kene iki. Wis komplit kabeh. Wis aku ikan segar ae. Ikan bakar. Alah modelmu ngono gak usah. Ya kopi Iya. ae, kopi ae. Lah. Kopi kayak aku ae. Ya wis gak apa-apa wis kopi. Gamblei Jul. Aku rene mbok tawani kopi tok ki karepmu piye to, Ya Jan? modelmu ora model. Lah saiki lah awakmu lanang apa wedok? Ayo, Lah. kenapa ora? Lah aku ya iso lanang ya iso wedok. Ora percaya, butekno sih lek omamu wedok apa lanang. Aku ya ora genah. Nek modelmu kayak ngene ae. Yo, aku ya panggal iso mbuktekne. Lho, ngono to. Lho, wedok to. Iya, seksi to iki. Lho. Wih. Lah terus iki, paling mungkin mbok. Lho. Wes. Bures kabeh. Ngisi-ngisi nih. Bentar kene ngopi kene. Mbak, kopi hitam. Satu. Monggo. Matur nuwun. Ngono lho, Njol. Wong padha-padha awake dhewe iki sak kampung. Ora usah piye mikir piye-piye. Wong kabeh iki kancane. Aja mbadok mbok pangan dhewe ngono. Lah, awakmu bae kaya ngono to. Ketoke wedok cangkemmu kaya ngono kuwi. Ya ya pantes iki ludur resen. Cah loro wis ning kono iki jane mancing apa ora to. Dari sambat pandemi iki mulai dibuka wisatane kok ning kono piye iki. Kok wis ngopi kok ya duwe iki. Juragan ndul kapuk teko. Wis tenang ae. Wis tenang ae. Lah awakmu mrene gak nggo dhuwit to, Njol? Yo blas. Lah. Iki mau aku serko Piye? utang ya. Lah. Wis Oh, tenang ae manut aku ae. Juragan tenang ae. Wis to manut aku. Remek-remek enggan. Wis. Iki wong loro wis ning kene iki lho. Ngopi apa ora manjing iki, Kok wis iso ngopi bareng iki lho? Nggih, Pak. Terus piye iki kok ngene? Apa ora manjing to? Pi nopi awakmu iki? Terus panjul bareng kok wis ning kene iki. Iya, Piye to iki? Dari ini sambat lah anak bojomu ki piye? Terusan ngono kuwi. Sip. monggo juragan. Ngopi kali kula monggo. Tenan iki. Monggo. Monggo, Ya. Pak. Monggo. Ya wis, tak ngopi ning kene melok pisan iki mbak awakmu. Kabur Monggo. pisan ae. Iya, monggo. Kopi setunggal, Mbak. Iki lho apa? Bakule sing ngladeni liyane. Jipokno to? Iya. Panjul ki piye to jane? Ya, awakmu sing pesen awakmu. Ah, ya ora pantes to. Ya jajal. Wedok lanang. Wis iki yo geger ae. Dadi pokoke ndang. Ya sampe tak jumuke. Kudune pakai wong wedok. Yo, kon jumuke kok yo. Iya. Heran to yo yo. Kudune wong wedok. Monggo juragan. Wis iki ya. Ya, Lempene. Panjul iki kongkon kok ya angel men. Wong kene kok padane wong kono. Beda. Sak Mayu ku lho koyo ular keket iki tenanan po ora. Wes Mas, aku golek koncoku Juragan Kapuk. Tak ajak kerjasama iki. Kapuk.
Begini. Ngopi kene karo Wah, iki tak ikan bakar spesial. Kita ajak 4 mata ini. Wah, gak apa-apa kene. Kita ngisi ngomong dhisik ya. Engko awake dhewe urusanane gampang. Mau diomongin ning keringan kono engko ono ya. Saya mau briefing dulu. Oh iya wes. Briefing. Pinjel. Saiki kan wis tak ngopi wis. Mangan wis. Yo mangane malah kayak dolan. Spesial gitu. Bukan bakar spesial. Terus saiki rencanamu balik ning ndi? Tapi koyo-koyo krungu-krungu iki ngene. Kelurahan Balut iki wisata endi? Wong sugih-sugih. Jajal awakmu rono aja. Ya, ngono lho ya. Aku tak golek gawe anak nduk ning omah. Heeh, terus bos. Bener kuwi. Bener tak golek anak ning omah. Dan aku senengane susune susu jaran. Oh, bos. Terus piye? Susu jaran aku tak golek nih. Ya wes. Sik. Gak apa-apa, tapi ganti engko lek memang awakmu rono sing hati-hati, sing apik, sing sopan. Terus ben kesane awake dhewe iki ora golek-golek. Oke, bos. Oke, ya wes. Oke, bos. Wes bidalo dhisik ya. Oke, bos. Naiknya. Ini. Aku ikut. Mau dressing dulu. Ganti awakmu rencanane piye? Yuk anu pi nopi. Wis enak kabeh timbang wis mangan kabeh, ngopi kabeh. Wis piye saiki awakmu? Lah ya gak iso lho, Gan. Aku ya butuh manjing, ya butuh susu. Lah terus piye ngene iki? Kok butuh susu ki lho kok ki apa? Kok awakmu iki lho gak lanang gak wedok kok butuh susu iki lho terus piye? Lah kusuk ya rencananya ya pengen rapi. Ya anak kusuk rencana tak golekne susu unta. Wah iki malah gak karu-karuan aku mang karo Panjil dijaran-jaran. Saiki mbak awakmu mbok untok-untokne terus karepe piye? Ya ben padha-padha ngono, Gan. Oleh apa gak? Ya wes ngene. Oke, apa sing tahu tak omongin karo panjenengan ning gone ono enek wisatawan sing masuk ke Baluti. Kowe nyusul rono tapi aja nggone sing beda. Aja terus apa jenenge? Sing akur. Iya. Dadi sing apik dadi golek sandang pangan dhewe. Ya. Ya gak wis. Terus matur nuwun ya, Gan. Lah, Gus. Dino aku Maria. Jangan tahu aku Jul. Saya tahu kalau oh bocah. Pino pio. Ya mau matak ku ora nyawang to, Pi. Wah, kowe iki lho gak yo bundas kabeh lek jaran. Pi. Noping marane aku ya. Yo tiba pisan to. Matane picek. Lah matamu Gene wis. Boleh kerjaan. Ane yang desa kene ya. Burung ya. Wis ra apa-apa kerupuk kuwi kita ya rezeki. Ya wes ya. Sampai teko memean apa piye ki mau jarene daster iki. Dasterku iki. Pak dasterku digawe iki. Kita ini geger ini apa kae?
daster dhek iki iso udo. Ya, yo wis sane yo wis. Lah iki lanang ora iki ora. Anak wedok. Main dino yo jajane anak wedok. Yo lanang yo wedok. Walah, ngono to. Aku iki yo bengi yo lanang, awan yo wedok. Kadang-kadang yo berubah. Awan lanang, bengi wedok lho. Lho. Rambut ngono. Kesane. Jarene ana ibu-ibu kok balurti mau wong sugih-sugih ndi tunggale mekur piro iki mekur 5 iki Enak ning kene iki lho ketuane bener kono. wah Yo aja ayo. Anu ayo Ini aku ya gelem, ora usah ngaca. Nek mau joget kene. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Dari Pantai Mutiara, selamat menikmati tontonan guyonan kami di channel Kopla. Jangan lupa subscribe, like, dan share.